zaman biyen ana sawiijine wantta tua sing uripe sebatang batang koro arane mbok ronda Dheweke kepengin banget nduweni anak wadon Nalika dheweke ng goleki kayu bakar ora suwe dumadaan takkorak sosok gede lan kuat banget arane buto ijo. dewe hey, wong tua pasrah no anakmu tapi tapi kulo mboten gada anak halah ojo goroh. menawa panjenengan kerso mongso kulo mawon hah mangso kowe ora lucu paling awakmu bakal tak wei wiji timun iki banjur buta Ijo maringi wiji timun marang Mbok Rondo. Yang timun iki wis tuwuh lan masak, purnone bakal emas. Yang wis masak, So, konjero timun Maskuwi bakal metu bocah wadon rawwato kean lo pangan sing cukup Gen iso gede soben nek wis umure 16 tahun aku bakal teka nagih janjiku Mbak Rondo banjur mulih kanthi cepat lan nindakake apa sing didianrake buta ijo yaiku nandur wiji timun waktu lumaku kani cepet Nansa iki timun mas wis masa. Nalika dipanen, mbok rondo kaget lan bungah banget. Amarga saka jero timun kuwi metu bocah kang ayu banget. Mbok rondo banjur maringi jeneng marang bocah kuwi timon Mas. Apa jeneng Timun Mas? eh Mbak Rondo, cekong nanti kue lah anak kue, kue kan rande bojo aja. aja aja, kue ngelirkan tanpa bojo wis-wis aja, Wis -wis aja ngoda, mbak tua kue, kue. ayo ya. sakwisi 16 tahun, buta ijo bali meneh kanggun jangluk janji ini saya kisrah anakmu ngaputin buta ijo, nyewan petu orang tahun male supaya anakku dari santa pesek enak yowes nek ngono neng nek kue kowe sing tak pangan. Ha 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 ha. Banjur, Mbok Rondo udah bingung banget mikir nasi petimon Mas. Ing sawi cine wangi, dewe ngimpi ketemu karo sawi petopo sing maringi ulang, supaya lunga menyang arah gunung. Mbok Rondo banjur ngetutake dawuhe petopo kui. Ngan sewu kiai, kulo seorang kulo meriki pada nyewon pitulungan panjenengan pitulungan apa yang mbak butuh ke? katus pun di kiai kulo gada anak SD yang kak arana anak kulo bakal dijepuk buto ijo kanggo dipangan kulo ora pengin anak kulo dari santapane raksasa kui kiai iya aku bakal nulungi kue kia nek bungkusan sing sini terasi uyah jarum lan di wiji timun kayak nomor anakmu ya anakmu kena bahaya Nggak kiai matur suwon sangat kula nyuwun pamit rumiyin. Nggih. Wektu lumaku, rong taun wis kliwat. Lan timun Mas saiki wis gedhe. Saya ayu, kulitnya kuning langsat. Nanging saben ele janjine marang puta ijo Mbok ronddha tanansahhuti lan sedih Dheweke banjur maringi bungkusan saka Pertopo marang timun Mas Ngbak kuwe iki enek sok bungkusan sangsa so, so petopot Enek babayan sebar so, iki Ngge mbok. Ora suwe puta ijo teko maneh Hei endi bocah aku mau? Ampun ten buto, temu mas sampun lungo. Hah? Ura Nek. ura ngajar gue. Mau barang ngomong kat mau. Ampun ten buto. Amar konesu, buto ijo penjod delak sakupungi. Soko katohan, katon pucah waton sing mayu banter ing padang rumput. wuih. Timon Mas terus melayu La nalika puta ijo meh nyakal dheweke timon Mas nyebarake wiji timun Temataan dadi alas timon Kang rapat. Nanging puta ijo ora nyerah keweke terus ngejar timon Mas. Banjur timon Mas nyebarake jarum Dadi alas soko duri kang tajjem. Uh, uh, uh. Ananging puto ijo ya tasih kuat. Banjur timun mas nyebarake rasilan uyah. Kemadaan tadi rawa banyu kang mendidih. Putok ijo punas Kalep ing kono Timon mas Mayu bali menyang pangkuan Mbok Rondo Sukup ndo, awak mesu bali kate selamat. Mungkin mbok matur suun Tapi dibaringi pinggir sana kibate kula sakit selamat Wewe dina iku Mbok Rondo lan Timon mas urep bagia bahagia selawasi.